Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam kaki danang ingkang bawur satu sumriki. Kulo aturi pinara dateng kesenian mriki. Kulo aturi jare ingkang sekeco semen gondo semen rasa sarini menyancarane kembang pecok bakal kang cumanis. Kang ono maca paket gangsal mugi-mugi diparingi selamat angsalipun main bandengan. Ana tata lan titine ana rasa rumangsa padha dilakoni, enteng padha dilakoni, abot padha disangga. Ana kebiare bandengan putra Pandhawa rukun agami santosa aja congkraben ora budra. Bersatu dadi teko aja trepen ora runtuh. Mula ayo para kanca bandengan putra Pandhawa sadurunge pamit wangsul monggo nyuwun pangapura dhateng derek kula sedaya. Menawi lepat salah numputi ranjang kula main bandengan wonten desa mriki, kula nyuwun agunge pangapunten kagem panjenengan sedaya. Santen toya klapa menawi lepat kula nyuwun pangapura. Mugi-mugi slamet saking kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Meninggi propaganda pemiasan Agung Miwah Putri ingkang tansah mapakyo haja seni pandengan putra Pandhawa pasukan sengit pemijen saking Kasar
Kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah Papatio Harjo seni pandengan putra Pandawa pasukan Semit tuwicil saking tlatah alas gede paran ngingit tumpang kang makarya sesarengan kalian Alpedam Project Official sumangga angersani ngantos titipunaning pagelaran Rahayu alis leleng sampi kolo. Iya, itulah penampilan dari Putra Pandawa. Musa Kalapane. Oke, siap. Siap. Bentar dah. Oh, karena ya. Oh, black. Oh, black. Di sesi terakhir penampilan dari Lembu Dosa atau tuan rumah. Atau waras. Pendemnya kayak. Kayak kacau. Aku.